sih tentrem rahayu karana peparipun Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi tansah kajiwa kasarira ing jiwangga panjenengan sedaya waradina sagung dumadi. Memuja memuji syukur kunjuk mring Gusti Kang Akarya Loka. Awit wonten ing rikalenggan siang mangke kula dalah panjenengan sedaya taksih saged kempal manunggal kanthi karaharjan kawilujengan mewah kebagas warasan. Sedaya katitik ing wulan dalah wanci kang wustinamtu panjenenganipun Bapak Tukiyat Ibu Katiatun mewah gotrah keluarga amandongi rawuh jengandika sadaya. Panjenenganipun sampun kepareng netepi darmaning warda ngentas Kang putra miwaha Sutamarga Siwi, putra kang miyos pawestri kekasih kusumaning ayu Siti Nurkolis. Ing mangke sampun kalaksanan daup apalakrama kaliyan Satria Bagus kekasih Mas Ridwan Alfandi, putra painipun Bapa Paiman Ibu Martini, mijil saking Dusun Bibis Kademangan Karangpatian Kadipaten Ponorogo Bumi Panjalu. Nuninjih kusumaning ayu Siti Nurkolis ingkang sampun samapta anilar alaming muda ngracut alam dewasa manjing tataraning kadewasan arsa lelumbaning madyaning bebrayan agung. Mugi jumbuh kang sarwi ginayuh sembada kang sinedya lestari kang kahesti. Mila wonten ing rikalenggan siang mangke kang hamengku gati karaya-raya amandhangi rawuh jengandika. Tinangisan mugia panjenengan sadaya paring panjurung donga pangestu. Mugi paregyan wonten ing rikalenggan siang mangke purwa madya tumapak ing wasana lulus araharja. Kawurian dalidir pindha baloba wale kenya. Para tamu kakung miyang putri ingkang sampun kepareng jumenengi anampi sarining serat sedahan saking ingkang hamengku gati. Lumebet ing madyaning sasana pawiwahan tansah gegandhengan asta kalawan kadange dhewe-dhewe.
mangkono kang mangagem busana awarna pethak kumpul kang padha putih kalamun cinandra panyayah kuntul maneba sarawa kang mangagem busana awarna kresna kumpul kang padha langkinge kalamun cinandra panyayah dandang araraton mungguing pasetran kawuryan kang mangagem busana ijo kumpul kang padha wilis candrane pindha tanem tuwuh kang lagi gumadung katon ijo raya-raya aglar gumelar ing madyaning Tegal Pasabinan saking gahing para tamu ingkang sampun kepareng jumenengi sak pandurat bangkit andoyong-doyongna pacak sujining Bale Agung Bale Winangun para tamu ingkang katemben rawuh kinaturan pambagyo wilujeng rawuh kunju para tamu babiling manggi saking Ibu Juru Paes babiles pisampun pikantos sasmita sirat mojo temanten putri sampun purna angadi busana hamolas wadana sumangga enggal kakanthi manjing ing sasana panjangga mulya kabareng sirep gangsa sawetawis kinarya anyarengi tindak ing temanten putri ing mangke sumangga kalajengaken ketawang puspawarna para tamu yun idhi saha panjurung donga pangestu emanggi kula andherekaken tindaking sirat maja temanten putri saking panti busana tumuju ing sasana panjangga mulya mugi arahayu kang sarwi tinemu kunjuk para tamu kinaturan lujeng pinaranggah kanthi sekecolan martika sinambi midhangetaken kridanipun kadang saking madya laras bebile manggi sirat maja temanten putri sampun purna angadi busana amolas wadana sumangga enggal kakanthi manjing sasana panjangga mulya ana ganda arum angambar ngebaki ing madyaning sasana Bale Mayang Arum nulya kawuryan ana teja angeng wong mawa praba nenggih punika teja tejaning sang anyar katon mustikaning pawiwahan intening pahargyan
nenggih kusuma ayu Siti Nurkolis. Kang pinundhungan dening Rama dalah ibu miyos saking Panti Busana kinanti manjing ing sasana Panjangka Mulya. Dasar wanudya ayu endah sulistya ing warna pinatut busana kang sarwerna endah milangoni. Lon jumangkah aglis repepeh andhadhap naraga. Kawis tinggal mangkono ruruh ririh dahat keladuk memanu hara karo mesem lho. Ladi kang sinungging esem kang pait madu pinastika. Saking wasis saha wegi ingkang amaes elang sipating jalma sawantah kang kawis tingal muhung widodari ingkang tedhak tumurun mangeja wantah. Prapteng madyaning sasana kandhek lampahira wong ayu. Tansah meminta mring Gusti kang akarya jagat. Punapa ingkang den pepinta Sriatmaja temanten putri meminta rahayu. Rahayu sagung dumadi. Aturaken agung panuwun dhumateng kadang kula kinasih Liana Salon miyos saking Sambit. Wilujeng pinanggih, wilujeng makarya sesanen wonten ing kanggean siang mangke. Konjuk para tamu ingkang katemben rawuh kinaturan pambagyawarja wilujeng rawuh rahayu kang samya pinanggih. Wilujeng pinarak lenggah kanthi sekeja kalawan maradika. Kawis tinggal Sriatmaja temanten putri lenggah angkana raras. Sinambi angrantu sabdaning ibu juru paes ingkang dereng kawiyos ing lesan. Genju kadang kula saking madya laras kepareng sirep gongso sawetawis.
ngaturaken agunging panuwun dhumateng kadang kula kinasih Madya Laras ingkang sampun kepareng nderekaken tindhahing Sirat Maja temanten putri miyos saking Pantibusana tumuju ing sasana Panjangga Mulya. Lulus Rarja tindhahing Sirat Maja temanten putri manggi dene sowan kula mboten dapur piyambakan wilujeng siang kunjuk kadang kula Karola Audio mijil saking Karempatian wilujeng siang wilujeng pepanggihan ugi wilujeng makarya sesarengan. Ugi datan katelumpen kadang kula Dona Abadi saking Nailan wilujeng siang wilujeng makarya wonten ing kanggan siang mangke. Para tamu mewah para lenggah ingkang satu kinurmatan kinarya amiyak sepining swasana murih rega-reging pahargyan wonten ing kanggan siang mangke. Sumangga dhumateng kadang kula saking Madya Laras caos lipur dhumateng sagung para tamu. Nggih, gilir gumantos Mas. Nggih, Mas Cita. Monggo dipunaturaken babaring lelipur wonten ing kanggen siang mangke. Menika wonten request malih kok kaya akeh. Request-e napa? Kek emang bengi iki ya akeh ya. Mboten sah kakehan ngendika sing request-e napa ndang diaturke. Oh ngono. Oh iya. Sir kuwi ya rada molor titik ngono. Lah kok ya nyelot kaya Mbah Lasiren. Kadung kereng kok kula. Kok kaya Mbah Lasiren nah. Kembang Probolinggo request-e Pak Ramdan niku sapa ya? Pak Ramdan. Oh nggih. Oh nggih, saking Malaysia Mbak Menawi. Oh nggih. Oh, Mbah Saimun Mbak Menawi. Nggih, mboten kathah-kathah ngendika monggo di karo mawon. Monggo. Monggo. Kembang Probolinggo Mas. Sabar suntawis nggih Pak MC. Heeh. Niki tasih goleki kadung tegas ramalan. Kadung tegas manut sing mburi durung siap. Lah ya makanya dari itu. Kok buka kene? Mendung peteng arep udan pupus klopo padha jejogetan kembang arum Probolinggo rina wengi mung katon ing mata kembang arum Probolinggo sirami banyune asmara sayur kenthang sambel bawang lalap kubis opo ra kelingan bukaan lawange tresno doh wong ayu kembang Probolinggo se hae Mbak Wi yuk ye hae we hae we hae we hae we hae we hae monggo Mbak Wi tarik Padung peteng arep udan, kumus
Ngaturaken agunging panuwun dumateng kadang-kadang madya laras ingkang sampun kepareng paring tetembangan. Kembang Probolinggo nggih, Mas. Nggih. Miki jenengan asta. Bu Sinden. Niku request sinten Mas Cita? Nggih, Bapak Ramdan ngoten lho niki. Nggih. Mugi dados palipur wonten ing kaliyan siang menika. Niki tasih wonten request mboten? Wonten niku lho Mas Agus iki wis ngono wae jarene niku. Mas Agus napa request? Senengane gelo niku lho. Gelo. Tukang son iki gelo ae senengane. Grupe Mbah Kemi niku terus niku. Wis tukang son sing siji iki sok ngregetne Mas. MC sik lekas lagi arep ngadeg ngono lho disenggaki dhisik biasane. Jan kurang ajar wis. Kira-kira kepengin dadi MC ngoten. Berarti kursus ngoten menawi masuk nggih. Ora apa-apa, belajarnya Pak Cito wis padha. Boleh monggo mriki. Tak belajari lek MC ngono. Ugi kadherekaken Widowati cacah 3, Ibu Bu ini, Mbak Fitri ugi Mbak Dwi. Ibu, oh nggih, Ibu sedaya. Sindene kelas berat sing enteng dhewe mingetan dhewe iki. Aku mau kelas beratnya diseneni lho. Wah, ganas. Monggo ingkang ngaturaken Mbak Fitri. Spesial tukang son iki kadek njaluk gelo. Ning endi nggonku goleki boten-bote kepengin ketemu. Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku loh tumetes nelasi pipiku yen pancene ora tresno mbok nyokondho kadhe sing prasaja aja kene kelewati aku ora bakal gondeli. Iki jane tuang son iki cidra karo sapa ta? Mbok sajaya gulone gedhe tenanan. Lek kadek iki kur gelo. Ha iki mang ora ming tukange son, tukange nabuh barang sajane yo gelo iki. Paling. Balik ganas nih. Monggo Bu, lanjut.